Lah Mbak Yuni sing wedok yu lulus to. Kelas 3 iki rasidha ujian. Lah ngopo? Metene. Wah. Oh. Kok iso? Wah, wis jan pergaulan bebas ki nyemelangi tenan kok, Tru. Heeh. Mm -mm. Cah sekolah nek ora diawati-awati jan wis angger meni boncengan karo wong lanang wis nyilakani pamite. Apa ke jenenge kuwi? Kerja kelompok. Heeh. Mm -mm. Pamite kerja mau sinau kelompok. Iya. Yeah. Neng ora urung aja wis wis. Aku ya salahku kok ora tak ulatke kok. Oh. Wis pirang sasi monggo iki 6 sasi mlaku. Waduh. Wis gedhe ya, Gong. Wis ketok. Mulane anakku ora tau metu to. Ta. Mm -mm. Tak kono njero omah, lho, sik. Ora dirabeni poro sing ngetengi kuwi. Ora sing lanang ki minggat eh. Neng endi? Sumatera kono. Oh. Aku ora goleki. Gablek hmm. apa goleki lanang? duite ora duwe kon golek iso ana. Anje anakmu piye? Semen ben nangke wae. Iso nek lahir nek dirasani tanggo teparo nek takoni bapakne wis takwek dhewe iso. Loh nah, ora anak kok dipek dhewe nah. ora. Awak piye bingung eh, rasane. Bunek pikir aku ki ya wis ora gong dikuat-kuate. Gis tak congkok sirahku wis kuat iki. Heeh. Ah tak cekel kendange iki. Wong semene iki ora ana sing isa so, nyayangi keplakanku. We. Heh Hmm kandani kok. Ojok kok tak keplake purike, Mas. Eh, ha iya, yo. Lunging gadung ngono kae. Heeh. Cepah kaya apa? Tak rungokke. Yo. Ngeling anu ngeling-eling tembange bapak mbiyen. Iya iya, arep. Lunging gadung. Yo. rumambat wet gambil kadeng wah ana rondo menyang sandang Meta metuk nyangkeng mento Manuk podhang Aen cok ning papah kedang Nucuke no Woing kehong Nucuke woning kemundhong Kyai duhong ngombah -um kadung kepleset ke cemplung kedung yang piong nyona momongan piong gunakan Wah! Griseny sudah suaranya apa? niku nalgane kok jawil lenen marai mrinding penak to wah jan lunging gadung ora mambat wit krambel kadhe modar ora kowe iso cengkok e kok ya aku ra apal kuwi tembangmu kan aku lara lara larane ing kang ati kuwi aku ya dhewe-dewe Nah aku nek cara ngayu Jakarta tembang, ayo. Waduduh, goreng, manger, <tik> ya seko penak wakdudu sambel goreng turpetene wutuh heeh godeg manggar karo lawuh telek pitik diapure ora iso nembang Maaku gemang di pondong sing klambi abang. Oh. Wah, jogeti to? Ya. Yeah. kay tenan. mau jenenge tembang Sorayuda. Wah, tembang apik tenan. Anggremu ne jenenge Marawuda. Uh. Sorayuda Marawuda jengkulmu mlacat ora. Heeh, Sorayuda. Maaku kemang di pondong sing klambi abang ning nong ning nong ning nong, -nong tong. Nek nah, upama klambine ganti iso, Tru? Iso. Upamane mlak aku sedih. Dipondong sing klambi putih Mak. Mm. Le sedih banget. Di sing ra nganggo iket lho so Mak, aku nangis. Di sing go walinggis. Yeah. So kok. Mak, aku susah. Di sing nganggo kopiah. Ngir. Nek nah, nganti iso mbok sumpah. Iya. Mak? Hmm. dite, Mak. Lho. Oh, Kok ileh dite ora? Mau mau lho. Mak, mak. Hmm. Aku migren modar kowe. Nek nah, nganti song. Mak, aku migren. Modar kowe, ayo mikira kowe. Ora oh, isa, nek garang tok bedhek kena nek bagong aja cepelekke nganggo ngelmu e. Eh. Waduh. Mak, aku migren. Di pondhong sing di pondhong wong sing rada telaten. Weh lah isa e. Ho, tibok ya en. -en. Mak. Hmm. Aku mules. Di pondhong sing nganggo pampers. <tik> Wah, edan. Ma. Mumete banget, Ma. Dipontong sing ranggo Tak ajar modar lho ngono. ngawur jukan ora. Ha iya. Gendi kowe nembang opo, Go? Ayo, gendi Bagong sing gumyak. Pelok. Oh iya. Gamelane pelok kok pelok e tau dituthuk. Ha iya, dituthuk ben penak. Heeh, kan mau slendro terus engko le dekok ora rata. Yo. Ha iya. Yo. Gandheng Pak Lurah mau wis ngendika karo aku nek kepengin mewujudkan sebuah desa yang modern. Iya. Aku lunga dinengke wae. Heeh. Mm ora -mm. mulih telung dina nengke wae. Oh. takoni, ora tau tako digenahke. Wong widok sing persaya karo wong lanang, sajake ngono. Heeh. Uh -uh. Aku lunga ya ora tau ditakokke ora bali ora tau ditakokke dhuwit ora tau nembang. Duit barang ora tau nembang. Ora bojo apike. Oh. Kok iso? Njur blanjane piye? Kok iso dhuwit barang ora tau nembang? Kowe lunga ora diarohke, kowe ora bali ora diarohke. Lho well, bojoku kok ora iso omong to. Oh. Wo lali aku. Heeh. Wing aku aku. ketemu aku aku mule wing ono tak terus meneng oh. Uh oh aku lunga ya mentak lumase ya bu uh. hmm. kenapa to kae gong kok iso kaya ngono kae karang mbiyen tak tukang jahit oh -oh. Ah. ngimpi jahit oh sing dijahit lambene dhewe ha ya kraket kok iso ha anak-anak sehat anak-anak apa? -anak anak-anakmu Pengestumu apik-apik, sekolah yo lancar. Oh iya. Sing nomor 2 iki raporte jos. Wela. Bijine apik. Wah, anakmu paling elek mesti matematika to? Mm -mm. matematika kuwi paling disiriki karo wong cacah sing jos sekolah kuwi. Nek anakku malah nek ora matematika ki masuk angin. Wah. Oh. Anakmu kuwi kandhani kok. Pira bijine, Gong? Sanga. Wais. matematika mongko angel lu kelas biroto kelas telu SMP bela matematika kelas telu SMP gue perkalian per ini di kuadrat lah sakit doang. aku beradong nak mau cai mumet ah gue terkesera bidangnya nah, anakku gue panganan sehari-hari oh nganti biji songo ha? songo tinggu dewe gue cah telu oh. Kau sih songo kok jucah terlugi, ah, entuk telu cah siji oh ha ah, tegese kuwi goblok ora kok gleleng ora tegese anakmu ki matematika jeblok ngono ora kok njur alati ati aku wah mbok rakote wis ora ana sing 5 wo uh. bijine ora ana sing 5 ora ana wedan kan njur sesuk nek neruske teruske nendi wis men tak kono macul nang omah we mangkel aku kon sinau kaya jamak-jamak catetan ya ora duwe. Pelajaran sekolah iki ora kudu dicatet toh. Anakku nek mlebu sekolah sing lanang sing nomor loro kae iki bukune siji disak. Wut. Disak siji nang ngarep mangkat sekolah. Engko nek sedina ganti buku. Oh, dadi ra ngerti pelajaran. Blas. Tak takoni cita-citamu apa to, Le? Kok ora sekolah iki? Cita-citaku perjuangan perjuangane bapak. Dadi apa? Dadi bagong, ngono-ngono. Wesh, yeah we's. we's ya wesh. Kora popo, tegese wesh nunggak semi karo ko kok iyo. Wah, wesh, kandang-kandang aneh tenan. Anak musing lanang ku, haa, nah, haa, lambak yuneh sing widok ra, nah, iyo wesh harap lulus toh. Kelas telu iki, rasidau ujian. Lang opo? Meteng ee. Wow. Kok iso? Wah, wesh, jan pergaulan bebas kini melangi tenan kok tro. Hmm, -mm. Cah sekolah nae ora di awat-awati jan wesh, angrim ni boncengan karo. wong lanang wis nilakani pamite, ke mm -mm. pamite kerja kelompok heeh pamite kerja mau sinau kelompok iya yeah. ning ora wis wis aku ya salahku kok ora tak ulatke kok oh. wis pirang sasi monggo iki 6 sasi mlaku waduh wis gedhe ya gong wis ketok mulane anakku ora tau metu to ta. mm -mm. tak kono njero omah Ora dirabeni poro sing ngetengi kuwi. Ora sing lanang ki minggat eh. Nang endi? Sumatera kono. Oh. Aku ki ora goleki. Gablek apa goleki rono? Dhuite ora duwe kon goleki rono. Janjo anakmu piye? Wis men ben nang kowe wae, Truk. Iso nek lahir nek dirasani tangga teparo, nek takoni bapakne, wis takweke dhewe, so. Lho Ngawur ora. Anak kok dipek dhewe ora. Awepi bingung eh, rasane bunek pikir aku ki. Ya wis ora apa-apa gong dikuat-kuate. Ki. Kis tak congkok sirahku wis kuat iki. Mm Heeh. -hmm. Ya reng tetembangan sing kepenak wektune ndak selak mepet. Ha iya. Saya so, mlaku e jami. Heeh. Enggo ndak dirasani para lenggah para pamirsa kok tetembangane ming sitik. Ha iya. Ana yo wigati iki Yo kowe sike, aku sike. Uh -uh. Tak nyuwun bantuane sindenku sing mepet aku iki, Tru. Oh iya. Mbak Indah Wasita. Mbak Indah Wasita iki umure isih 19 taun. Ngati-ati lho ndak umur 19 taun. Mun meteng kaya anakku. Loh ngawur to Pergaulan sing apik-apik. Iya.